Alhamdulillah. Gamelan sak plagri tujune dikuwati karo slendhem. Nggih. Eh, aku kaya ketes lho kure. Nggih. Ngapunten ning arang-arang tumut. Mboten, ning anune semangate luar biasa. Nggih. Nggih. Nih, klimake enten mriki. Nana. Mulane sok diteresenani karo sing asli ngerti langgam, Mas. Niku ora ya demen to ngrungane sing bangsa jeplak-jeplak ngoten niku. Entekno nak, yo. Sok kudu apal bekecot lho, Nduk. Yo bali rene nek. Sing dibekecot kowe. Iya, dipancing Sena. Yo, jaman. Wonten pesan pendidikan. Nggih. Nggih. Niku lho nggon krana mliwis putih, gedhuk akhire iso maca nulis. Talabul ilmi faridatul ngalal kulli muslimin wal muslimatin minal mahdi ilalahdi. Golek kawruh golek ilmu kuwi wit saka bandulan tekan kuburan. Dadi mboten leren. Wah, kula niki awan mau karo budal